Ono yo ngadeg Mas. Iki nutang-kutang tansah bisa lelati. Karbuka rasa tentrema ngayomi. Tata susila jati teko tulodo sabda pede. Iku sarabukan kudu dadi srana ure guna kaya luwe. Kabudaya kabudaya Inulasa Eko Samantarayu Hebate masyarakat wonten ing Deras Kedung Jati malam hari ini menghadirkan dalang dari karangannya juga Mbak Elisa Orkarus Alaso dari Sulawesi. Juga ada bintang tamu yang baru berjoget ini dari Jakarta. Ini adalah Mas Primus alias Pria Mung Setugel. Tuas aku seneng aku. Tuas kula seneng. Seneng apa? Dadi kenalke artis Jakarta Primus. Heeh. Sing teko ki ari-arine ngono. Lah iya. Ari-arine. Nggih. Luar biasa Mas Uncek Sanusi nggih. Estu macange. Heeh. Yes, luar biasa piyayi wonten ing Padas mriki. Ora Padas. Anu Deras. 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 Heeh ya. Wah, lha wingi bar keng Padas kok. Oh iya wingi bar kok kono. Nggih, Deras mriki jan. Aku ngadeg lho ibu-ibu sing nang mburi. Apa? Melu ngadeg lho iki kan. Pengen roh raimu lho dadi men cetok kaya ngopo to? Ngono to. Lah nggih Bu sehat danten nggih. Semangat lancar rezekinipun. Ketok mboten Bu? Nggih. Kene kira tok dhuwur kene ketok lho ora ketok lho. Ora ketok lho. Nah, kene rada kene. Sami mawon to mriki lho. Ya ampun, ya ampun. Pun ketok dereng Bu? Masalah urung cak dereng. Pun to ketok ta niki? Jos. Wes ngono. Pun ketingal. Nggih pun jenengan penak kula panas niki. Pak. Apa? Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Iki ki nuruti wong akeh, ngono lho. Iki suarane masyarakat. Lah nggih. Heeh. Kowe kudu ning dhuwur kene. Men ketok disawang. Mengke yen kula jungkel gagar otak pripun? Apa duwe utek? Pak, raketang cilik nggih enten, Pak. Raketang cilik enten. Heeh, ya. Salam sih. Nek ngono lak cetok. Aman-aman tenang kowe. Aman-aman pripun? Nganti jlungup ngenten lho. Tak tampani. Tampane luput malahan kena keris. Nggih saderepun ngaturaken sugeng dalu katur sedaya warga masyarakat wonten ing Deras Kedung Jati Grobogan. Nggih. Mugi sedaya pinaringan sehat, bagas waras, rejeki ingkang kathah, melimpah barokah, keluarganipun nggih ayem tentrem. Sakinah mawadah warohmah. Ana beras kok campuri kawat. Cakep. Mugi warga Deras tansah pinaringan sehat. Amin. Wah, iki jos. Ana beras kok eneng tengah sawah. Apa kuwi? Mugi desa Deras pikantuk berkah lan barokah. Amin. Ana gelas kok rupane ireng. Apa kuwi? Mugi ibu Deras meteng bareng. Sik. Kowe mulai kaya wong parade meteng bareng.
Lah nggih mbok menawa ingkang dereng pikantuk putra putri enggal pikantuk momongan ngoten lho karep kula. Nggih. Matur sembah nuwun menika kagem Pak Kangkung matur nuwun nggih. Apa? Ampun ngeret-eret kula mriki. Lah ya ora ngeret-eret. Nggih matur sembah nuwun. Iki kersane penjane Pak Kepala Desa uga masyarakat. Pak Rusdi. Pak Rusdi, wis Nggih. kenal karo Pak Rusdi urung? Wow, kula kali Pak Rusdi to. Iya. Dereng. Loh. Ya kudune kenalan sih karo sing Mbau Reksa paribasane sing apa jenenge minangka dadi bapake wong sak desa Nderas. Kenalan pripun? Lah kula kali asisten kula wau le. Hah? Lah boyo diliwatke dalan sing kepenak. Heeh. Ha diliwatke kebon-kebonan mriku lho. Apa iya ta? Gek kula gek nggo ireng-ireng. Heeh. Enten sing latah, enten sing kaget enten mriku wau. Sing kaget sapa? Enten ibu-ibu, mbak-mbak enten buri. Hah? Aku nul-nul ngono. Asu ngono. Untung ra digedhek lho aku. Gek ireng-ireng ngeten. Kira-kira lho. Lagi kirangan kok. Nggih matur sembah nuwun alhamdulillah. Heeh. Dugi mriki kanthi pinaringan slamet wilujeng Nggih. mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Amin. Jan aku rada gelo lho aku jane. Rada gelong apa? Aku mau kok ngomah ki jane rada dhuwur lho. Rada dhuwur apa? Basa tekan kene kok malah mengkeret iki lho. Lah apa? Apa gara-gara liwat dalan niki wau nggih. Apa? Dadi enak ngene. Lah kula iki kaya boneka dashboard lho. Lah iya. Dadi enak ngene. Piye boneka dashboard piye to? Boneka benar kan enak ngene terus. Ah, iya. Dalane ngenten wau. Ora mung kowe, Elisa lho nganti ijol mobil langsung arep mangkat ki mlebu ning dealer tuku mobil sing dhuwur. Ki Elisa kaya ngono kuwi nganti. Jan luar biasa. Kan mobilnya cendek sedan. Lah nek sedan gasruk langsung liwat nek jenenge sinden mampu kok. Langsung Oke. mlebu dealer tuku Fortuner nyicil. Jan elok. Aku ra iso tuku apa-apa. Lah ngapa? Ya aku rene mau gur angkong. Angkong nggih gawe. Angkong Omah. cilik. Lah kowe mobil mobil ya cilik-cilik ngono kae masuk mobil Nggih gede. Pak, sing cilik mawon. Nek gedhe ra urung ra iso buka lawang kok. Lah ya bener. Iya. Jan admine jenengan kurang ajar kok. Adminku ngopo? Gur takok wae lho. Takok piye? Tekan ngendi Mas? Ah ya. Doni gur Ya. takok wae. Tak sauri, mbuh ki aku tekan ngendi Mas ra roh aku ngono. Heeh. Wong ngerti dhewe lho, kene iki ra roh dalan kok ditakoki lho. Wong keling-kelingan daspor takoki. Aku ya mbuh Mas tekan ngendi ra roh pokoke alas-alas aku ya ngono. Ya. Sing penting pun dugi Walaupun mriki. liwat alas-alas, Nggih. setelah masuk ke desa Nderas, piye kawontenane utawa kahanane masyarakat mriki? Jan elok. Elok ta? Elok Pak. Jeglongan ra ukur. Siar dibangun aja cerewet cangkeme. Nggih, Ah, iya. nggih. Ya delongkas lah, ngene iki yen Pak Lurah no ya pikirane mumet kok. Ah ya. Anggaran konduro reneng. Heeh. Gek lagi dijokke. Ya. Ki mesti dunya-unya rakyat kok randang-endang ngono. Heeh ya. Mangkano manut sing dhuwuran. Betul. Dhuwuran dereng enten anggarane. Insyaallah Nggih, sampun sabar di yen. ACC. Nah, Mengki tahun 2026 muga-muga ndang terrealisasi wargane supaya kepenak anggone nganggo kendaraan. melampah nggih. Amin. Dan luar biasa. Desa Nderas. Bisa Nderas. Nderas. Heeh. Dadi desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Heeh. Senajan to nggone blusuk kene, wah, nggon tandur-tanduran niku wau Ya. lah jan subur makmur. Heeh, ya. Aku lho wau liwat le. Liwat ngendi? Liwat enten mriku wau. Heeh. Enten buah barang wau. Ana buah. Buah wah sak melon-melon. Melone gedhe wae. Melone gede sepiro? Melone gedhe. Heeh. Nggih sak sirahe-sirahe jenengan niku ya. Saking gedene melon. Gedene melon. Oh, apa neh? Nggih wonten niki wau. Wonten kacang. Kacang. Kacang nggih. Kacang gedene sepiro? Sak netra-netrane jenengan ngoten niku. Oh, sak mataku. Mboten netra. Aku mata-mata ki dalang ya cilaka ngono. Ora iso modot kualat. Ibarate ki dalang ki Gusti Allah katon. Oh iya. Nah, Pimpinan lah. pimpinan. Aku ngene kene kan ya mung bau. Heeh. Dadi aku jane ya ora penak lho, Pak. Ngopo? Wong aku nek dhuwur kowe kualat tenanan no kepiye. Ora apa-apa, ora masalah iki sesuai dengan kebutuhan dan kepentingan, ngono lho. Oh, Kepentinganmu kan pengen di warga masyarakat ini pengen nonton kowe gen cetha ngono lho. Oh ngaten to. Heeh. Yen cetha mbok ya ditanggap dhewe ngono ning omah ngono. Kondolane putune anake ngono gak apa-apa. Nek aja kuwatir. Napa? Pak Lurah,
Pak Rusdi, Nggih. moyos ngobrol karo aku sore. Pripun? Ning daleme kono. Pripun? Mas Uncek mengke rawuh to Mas Kakong? Nggih rawuh Pak. Anu nyuwun tulung mengke Uncek mboten sak entuk wangsul mengke ditinggal mriki mawon. Nggih napa? Alhamdulillah. Anu arep nggih seret-seretan anak kula dadi. Tak kira ki arep dikek nggon keluran, kon nyapu, pokon ngepel, nggo seret-seretan. Kowe iki Gak apa-apa. linggo kaya enak jikang. Lah pripun lho. Kowe ngadeg sing penak lah ngono lho gitu. Anu, kula tak mriku mawon, Pak. Ya. Sun mriki gak penak. Iso apa mlaku rono? Suwe-suwe banyu kok niki kok. Banyu apane? Niki lho deboke suwe-suwe banyu. Nah, banyu piye? Teles niki. Nah, aku seneng aku sing banyu ngono. Nah, alah, mare jeblok niki banyu. Nah, mriki. Ini cetha. Cetha mriki penak dadi kan enten mriki kalih mriki. Terus sekarang apa? Jeng wudu napa pripun? Wudu ndas. Nggih. Heeh. Ki suka parisuka. Heeh. Mugi sabibaripun gelar hajat warga masyarakat wonten ing Deras mriki pikantuk karahayon kalujengan tinebena panggoda pangrencana celakaken nugroho ingkang agung sedaya pikantuk kamulyan bejo donya bejo akhiratipun. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Nah, Pak iki aku kan ra dhewe. Heeh. Nah, iki kan enten watah niku. Sapa? Dengaran bengi iki waranggonane ukeh ra ukur. Wah. Wah, kelakon bothok waranggono ya. Nah, ning ngene iki ra dibothoke ya enak kita ya. Dipangan tahe nah. Ngene ta enak. Ah ya. Yo, Niki- karo Mbak Elisa ya. Nggih sinambi tetembangan. Nah, Ya, Mbak Elisa Urkarus Alaso juga dihadirkan pada malam hari ini. nggih. Kowe nang kono mau medun? Riyen, enten mriki riyen. Nang kono. Pak Ustad, monggo. Pripun, Pak? Pak Ustad, Pak Nggih. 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 Wakilipun Pak Kepala Desa Nggih. wonten dawuh menapa? Matur Oh, nuwun, ngaturaken nggih. matur suwun nggih dawuh sami-sami Rama. Nggih. Pripun? Oh alah. Niki kagem kula napa? Kagem kula ki Mbak. Matur sembah nuwun. Jenengan napa? Dalang mboten usah. Oh, Oh, dalang boten sah pun kathah. siap. Dadi waranggono netra iki matur sembah nuwun Heeh. wakilipun Pak Lurah ingkang sampun maringi bebingah. Ah, mbok menawa ugi dirawuhi para kepala desa Nggih, sekecamatan Gedung Jati yang malam hari ini juga hadir, Cak. nggih. Saya ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh. Jan piyai kok sedakoe sae nggih. Jan Mbah Lurah Kalimawu. Oh, Mbak Lurah Kalimawu to. Mbak Lurah to jenengan, Pak? Nggih, Pak. Mbah Lurah Kalimawu. Pak Lurah to jenengan. Care, Pak Care. Oh, siap. Oh, panitia. Oh, nggih, siap. Pak Nggih, Panitia Pak matur Hasan, sembah Pak nuwun. Hasan, Pak nggih. Pak Hasan. Hasan. Hasan Gedho. Hasan Care. Oh, Hasan Cari ta. Gede dhewe kan terkenal lagi Hasan Gento nih ya. Ya. Pelok genti, Mas. Pelok genti. Ayo. Kowe ning kono mau medun. Manut. Betul Pak. ya karo Mbak Elisa mosok kowe ning kene ya ora. Oke. TikTokane kurang. Iso Oke. medun dhewe ra? Iso medun dhewe ra? Anu mang tuntun to, Pak. Kowe kok gerang kok. Bayi ngono tak tuntun wis gedhe. Wis duwe bojo ta? Mumpun Duwe anak. gadah Oh, anakmu piro? kalih Oh. Lanang wedok lanang? wedok lanang. Weh, anakmu ya wong. Asu. Jangkrik. Ya wong. Wah, Pak elek ngene iki ya wong kok terus anak ya wong. Iso ora medun? Saged. Ora to ya, ora to. Mikir, sampluk mengke. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Mas ojo diplera. Ayo Elisa, harus awas. Dadi mayai karepku jalati esani Tinggal aku mau kudu ngerti cara Wet Elisa, ucek sanusi. keri ing jaman Yo sing eling eling bapa iku budaya
budaya. Anjene bener kandamu. Lenggah sedanten Bapak Ibu saderenge monggo. dipun lajengaken Nggih. kasuwun lenggah ingkang wonten ngajeng menika mepeti. Sik to, Sa. Ingkang wonten ngajeng lenggah. Nggih. Gen ndak nutupi sing mburi, ngoten ta? Nggih, betul. Iso ngajeng iki lho. Sing ngajeng lenggah, Ya. sing wingking jumeneng. Nggih. Ngoten lho. Kok walik sing ngajeng jumeneng wingking lenggah. Engko ra Malah leh dikira piye? sing mburi lungguh malah dira kloset kok. Ya sing ngajengan lenggah sing wingking jumeneng mboten napa-napa. Ngajengan. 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 Aja mok salahne cek ngilate Sulawesi kok. Lah ilat Sulawesi Heeh. nek kene kan ya rada piye ngoten to, Pak? Piye to sing salah sing ndi? Ya kan maksude ngajengan. Heeh. Lah kene gak Lah apa? ngajengan. Panjenengan kalih kula niku wonten Nggih. ngajengan pamirsa sedaya. Ngajengan Kamu kok pamirsa. enggak jenengan tuju kadi ngajeng nih. Saiki yo ngajeng karo aku ono ngajengan pamirsa sedaya. Orai aku orai. Masa ora? Ora. Wong wis ceton ning dhuwur kene. Nggih sampun ketingal nggih sedaya. Nggih. Wis aman. Aman. Aman-aman ketok-ketok. Nggih. Wis manut kene weh, bosone Ya. kepiye ngono. Ya, Dirungokke anu. ya ora masalah, sing penting masyarakat iso nampa apa sing diucapke Elisa. Nggih Nggih, pangapunten nggih masyarakat wonten daerah menika. Masyarakat. Tipun sedaya wonten daerah Masyarakat. Iso masyarakat iki lho. Ya masyarakat. Masyarakat utawi Masyarakat. warga. Oh ya warga sedaya. Nah, ngono ae lho. Mangke menika kula nggih ketul-ketul menika ngangge basa Jawa sak saged-sagedipun menapa. Apa iki? Ketul-ketul iki Si aku apa? mau ngomong sama kamu kok angel ya. Angel ya rasa digarap. Ora kok ketul. Piye? Jak. Sama madhep ning aku. Lek Pripun? omong-omongan iki mbok face to face ngono lho. Ya, Lek carane- jagongan iki face to face. Moto karo moto lho Mas. Apa? Apa enek jagung anu kon karo bibis iki lho. Face to face ki rai karo rai ngono lho. Oh, face to face to. Heeh. Tak kira bibis. Ora. Face to face. Jagung anu bibis. Ya. Nggih. Rai kali rai. Ya. Nggih. Ini gak ketok apa kamu sik kene wae. Lah, menika sing kono ben ketok, ketutupan ketetekan wet. Ketetekan wet kamu. Pun mangurusi, Pak. Ngapa? Iso tetek barang ki lho. Kepetetan. Ketutupan. Ya. Ketutupan Ya wit. ya niku Iso ketutupan. ketetekan wit. Ketetekan wet. Nggih, kula anu Elisa Urcarus Alaso pangapunten niki kula sak saged-sagede basa Jawa nggih. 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 Ya ya sak iso-isone wae. Nggih, menika wonten anu mbok menawi wonten ingkang kejalan sandal meniku nggene sinten nggih? Anak-anak. Nggih. Ada yang hilang. Mbak. Wis sendalku nyuk. Sendalku. Masa sandalmu sama? Sendalku. Gone sapa ya anak-anak ada yang hilang enggak? Iki gonku ngawur. Sandal lo sak tangan kok. Sak tangan golek ukuran wae angel ramu. Malah mbok tawak-tawak deh. Iya, saus panglipur nggih Pak Kangkong. Nggih, nggih. Deh. Derek memuji mugi-mugi warga daerah sedoyo pinaringan wilujeng slamet panjang yuswa gangsa rejeki tinebihaken saking suker sakit apa kuwi Anu, iki jane ilate apa kurang dawa to, Pak? Heeh, dikerak sik ya ayo ilate ya. Ketok ilatmu apa kurang dawa to? telok ana ilatku ketok ra Ya ora ketok kene ra ketok. Wah, lah ilate cendak no dadi ki ya to Sik to, sik to. kedak. Lek jagongan ki mbok sing cetok nyawang rai ngono lho. Niki nggih rai lho, Pak. Rai apa? Rai lok. ilatku
dawa kok cendak. Ilah. Nggih, Pak Caos Panglipur nggih. Heeh. Mohon Wah wonten panglipur. mamundhut saking Mas apa jenenge kuwi panitia Nggih. nyuwun lagon Caping Gunung. Caping Dipun Gunung. jenglengaken sing jengleng Mas Uncek lah. Wah, iki. iki Sing dijengleng. Sing dijengleng Iki. Mbak Elisa no. Oh. Sing jengleng kowe kok. mampu ora? Ya nanti kalau nggak mampu minta tolong dong. Minta tolong masa sambatan. Ya, Kak. Ya aku maunya kamu. Enggak, aku kan nggak mampu. Ya. Nanti kan minta tolong Pak Lurah atau Pak Carik gitu. Oh gitu, tapi coba dulu ya. Iya dicoba dulu. Penak ora. Berusaha dulu Ya, lah. tak rasakno dulu. Iya rasakno sih. Sa, Dalem. Unceke anggepen gede dhuwur bagus. Oh ya. Nah, bayangno ngono wae. Ya. Bayangne. Primus ya. Primus. Primus. Di dhuwur bagus. Gede dhuwur bagus. Gede dhuwur bagus. Gede dhuwur bagus. Gede dhuwur. Wes. Ya ora iso tetepan. Ya Bayangke. coba tak bayangke. Karo aku nembang kamu jengkleng ya. Oke, siap. Ayo. Pripun Bu? Pripun boten ketinggal melih? Bayo. Sini aja lah kamu Mas Uncek. Ini pengen pada lihat ibu-ibu Lah loh. pripun kawontenan no, Bu? Jeng ben mawon mang anu damel wah edan. Mbok rasa karo wong wedoki rasa kakean alasan langsung gitu loh. Apa? Gak diangkat kaya kucing ngangkat. Lah yang ngurus ngono. Iki iso kaya dolanan cah cilik lho, Sa. Pripun? Kok madhep rono ya? Hmm. Madhep rono. Nonton apa to, Pak? Kowe rodok rono, Sa. Rodok rono, Sa. Nah, kaya dolanan cah cilik. Krek. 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 Iso ngono. Iso, Aku ya iso. jajal ya. Krek. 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 Ciu. Api. Kuwi nyangkut. Dolan sawangan kaya kirik nguyuh. Oh, berarti jenengan kulino nginceng kirik nguyuh pasti. Heeh. Padha titahe kok lah sia-sia. Iya. Ayo, capek gunung, jengleng. Ya. Saben bengi. Iso apa ora? Saged, saged. Uwe surung sih, Heh, uwe surung. wis sih. Ora kroso, Mosok Mas Remet ngono ora krasa kowe. ora belas. Oh, pati rasa tibake wisan kowe. Ora kroso blas, mungkin kurang pas ngono lho. Kowe mau ning sebelah ngendi sih? Mburi. Iku iso sebelah ngendi lho? Ya enggak kroso kok. Belas. Mosok mak Kowe duwe apa ngono lah, coba sing iso marake kroso ya. Tak goleke. gak Kowe iki. Ayo, ben penak. Pakai dulu. mosok nganggo ngene iki iso marai krasa. Nah, wis. Walah. Enak Lah, apa nih, Sa? ben rada ana cangkem. Dadi ben krasa ngene iki. Sambungannya itu loh. Bisa toh? Bisa lah. Fungsi enggak iku? Heh? Fungsi enggak? Yo fungsi yo. Piye? Fungsine apa? Lah kathok gajah kan yo fungsi to. Oh, kuwi tlalene ngono to. Nggih. Tlalene kok ndek. Oh, lagi tukul kok, Pak. Ya muni. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, talinya panjang. Enggak pati ya. Bunyinya Bunyinya. Coba ya. Coba saiki coba. piye? Ya iki jenglengan kedua. Oh ya.
yen memajang diunjukke barang saya tak paske kok mengkaro janur kroso ya? Oh iya kroso nek iki mau manjleng. Nempele ora iki. Mosok kroso. Kroso nek iki mau. Kroso ora ketang mak slemet ngono kroso. Kembang wae weton gunung Salim deh. kok njaluk bocah to? Sayang deh. Kok nyayang bareng kok lho. Hah? Kok iki wis gede lho, nangis ora lho. Ora nangis kok. Mumpung semono disayang rapopo. Oh, Lah medeni. umur 17 18 nyayang pampleng pake. Mumpung dek semono gak Sak ngono apa-apa. ora apa-apa ya. Ora apa-apa, Aman wae ya. aman. Piye rasane, Dik? Iya Dik rasane. Wis anggepen diambung pedus ngono Dik dadi. Oh ya. Kanca TPA. Ben kowe ketoke rada medeni kok, Iya. Mas. Ben ra medeni nggo iki wae. Ki apa meneh to ya. Iki mau medeni makane adike nangis kok. Ora. Lah ngisor gajah lho. Ngisor gajah kon dhuwur kethek iki. Iki Apa kawen ya? silang. Apa ya enek gajah gendaan karo kethek. Ora apa-apa, King Kong. Katokan ngono. Enggak takut kan? Lucu. Loh, kandhane kok nek mau medeni. Sapa jeneng? Sapa jeneng? Mangka. Kongko. Keri lah. Wes iki wis panjang lho. Wes. Kono. Kok terus kene aku wis mojok ini lho. Katoke melorot. Heeh. Kok teles? Katoke teles. Teles silap dulu. Teles. Gak teles tau. Hah? Ora teles kok. Kemeringet. Ora. Kemeringet kamu. Wah aku susu arep semaput aku. Mergane opo? Lah iki lho ora nek bolongane liyane nggon moto kok. Wababku balik kok. Oh iya iki irunge ra ono ya Ora mampet. nek bolongane liyane nggon moto. Oh lah iya, sesuk mbok dibolong. Mah engko ngambon apa-apa.
Meneh ya. Inom. Kose urung. Durung. Dereng ta, Pak? Urung entek. Urung. Aku gur pengen ndang minum ae lho aku. Iki ora nganggo irah-irahan apa gitu. Irah-irahane ilang. Rasa guyu. Kowe kok tom-tomen terus kowe kok malah. Kebayang-bayang aku. Panas. Panas udan panas lengaleng capek Ayo. dipakai dulu ketek jadi ketek. Ora anune ora barongane ora. Kethek kok ketek. Tuh barongan aja lah ya. Barongan. Goleke. Wah. Nganggo iki. Ben sangar. Yo. Lho pangan samplok anake ya. Kayak melarat ya. Goleke karet lah. Bentar. Dipeniti dulu ya. Gue dipeniti dulu ben gak melorot-melorot ben gampang le mau jungkir jempali. Penitine gedine ra ukur. Ora apa-apa, ora sakit kok. Ora sakit nganti macus. Ora sakit. Enggak sakit. Ya buri ya. Buri apa ngarep? Wis bala. Coba teh. Oh. Ayo ngobrol sana. Piye kok ra iso? Meneh. Ayo. Wis ra iso aku. Piye? Ora iso jungkir walik. Wes arep lho, mau wes aja yang iso tekan kono lagi Ajeng separo. ajeng piye to? Separo tadi.
untumu. Ora iso. Gak iso. Ora iso dipapleske. Ora iso. Tak ewangi itu. Ngewangi piye? Giniin. Ya Dan. Jajal ya. Tenan ra? Ya. Oke, stop. Ya, selamat ulang tahun. Tiup lilin ya. Capkan tiup lilin ya, teman-teman. Selamat panjang umur, tiup semuanya. Cah kucluk. Lah piye? Rumah sami ke polilin. Kok iso selamat ulang tahun iki lho. Lah yo kan kuwi mau wis ngono. Arek didamu. Wah, aku ora krasa ya aku. Ngaku kaya lilin. Tepuk tangan riyen buat Mas Ora Vincent. tepuk tangan. Lah yo ngopo? Apa dadak tepuk tangan? Lah apik kok. Alah lah wong ora iso jungkir kok. Lumayan separo. Separuh kok selamat. Ojo ngono iki. Itu mana matanya mana? Mana? Kok malu? Kok malu? Lah kok jitutke ora malu. Dijitutke kok ora malu. Nadyan wadon. Untung wis rampung. Ha urung ono pra nyoblos lucul. Ucul ya. Matane. Dicopot ya. Copot aja lah, copot lah. Copot aja. Oh. Tak golek liyane wae. Pun, monggo. Nggih dijeneng ta, Bu? Ya wis Tak nganggo kira ngene butuhi. iki aja lah. Apa meneh? Berangkat sekolah. Ayo copot. Ya. Malam-malam kok sekolah. Ya, apa-apa ya, sekolah ya. Sekolah, yuk ganti. Wes. Pesing. Oke, bengi-bengi sekolah lae. Sekolah ngendi? Oh iya, arep nang klitikan kono ya sekolahane. Wes ngono. Aduh. Wes. Bisa ra, Le. Pintere. Sini taritin dulu. Wes. Ora. Ngene. Anak gaul kok. Ya. Ya. Apa iki karo mau? Nadyan wadon sarta Karap tayung sike Mas Sri Eko Widodo.
Dwija Laras Indonesia. Ketok kompak. Wah, jos. Penabuhe yo isih nom-nom, ganteng-ganteng kabeh. Ganteng kabeh. Apa, Cak? Penabuhe ngapa? Tesih nom-nom, Yoga-yoga cek nom-nom. ganteng-ganteng. Ngerti sebabe ora? Sebabnya napa, Pak? Tuwek sithik tak pateni, dadi ketok nom-nom. Alah. Jangan Melu kene. grup karawitan ameng-ameng nyawa ya. Dosa sepuh kok malah dipateni. Mboten sak dipateni jenengan kersane mati ki ambak ngono lho. Nggih, mrika wonten pamundhut Mas Unceng Mbak Elisa. Nggih, menapa? Saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya monitor nyuwun lagon podang kuning. Pak Waris Sugiono. Nggih, saking Surabaya menyaksikan live streaming Dwija Laras Indonesia. Yes. Assalamualaikum Kak, kula Darsono Kampret saking Lampung Nobar. Tumut mirsani pagelaran. Sedalu Natas lakon Bima Labuh. Loh, ini tidak hanya yang di sini aja, Sa. Iya. Yang di luar kota, luar pulau maupun luar negeri Luar menyaksikan hari Wih, ini. wih. Luar angkasa. Nggih. Ya ora Luar- luar angkasa ora sinyal. Raoto. Nggih, soalnya disiarke langsung lumantar live streaming channel YouTube-ipun Dwija Laras Indonesia. Nggih. Ugi assalamualaikum Kakang Wilujeng dalu. Salam budaya kuwi sehat sedaya. Warga Dwija Laras Indonesia tugi tega wanumitan. Nderek menyimak pagelaran dalu mriku Pak Leksono. Wahyu Audio sembah nuwun. Ingkang kala wingi tindak wonten gubuk kula insyaallah badhe wayangan tanggal 5 Juni wonten ing Tega Wanuwetan. Derek nyimak saking Jakarta. Salam sing nyelentem matur suwun. Lho sapa iki? Bos Tarno Mas. Poniman Rahmat Muslim salam kangge sing nyelentem. Oh nggih, salam kagem Mas anu Mbah Somo Bawuk dadi Sinten? Sinten, Pak? sing nyelentem lho. Asmane sinten? Somo Bawuk jenenge. Sing nyelentem iki lho. Lah nggih. Alah delok KTP-ne ora percaya jenenge Somo Bawuk ngono. Mosok leres ngene niku. Lah ora percaya. Saking nom-nomane mbiyen kakean dosa mula diganjar bareng tuwek ra iso mengung. Sumo Bawuk. Heeh. Jenenge kuwi sing ngantem kuwi. Tasih wonten ditelaske pisan ya, Sa? Ya, siap. Nggih, ugi menika kala mau saweran menika saking Pak Kepala Desa, saking Pak Rusdi. Matur Sebagai suwun. Pak Rusdi. Nggih, kagem Mbak Elisa kelawan para waranggana menika dipun wakilaken kalian Pak Cari. Pak Cari, matur sembah nuwun, berkah selalu Pak Amin, amin, Kades. amin. Sehat-sehat. Nggih. Ugi saking Cikarang, Jawa Barat, Mas Tulus. Nggih. Assalamualaikum Pak Angko, waalaikumsalam. Gemolong Seragen mirsani, nggih. Ugi saking Kedung Malang, Papar Kediri ugi memonitor dalu menika, nggih. Matur sembah nuwun, kadasangen Mbak Elisa ingkang nyuwun lelagon. Nggih. Setunggal kalih dipun minangkani nggih Mbak Elisa. Siap. Ingkang pundi legane. rumiyin, Ah, macange. men sampean ora ijen dikancani sinden Dwija Laras Nggih, Indonesia. sinten menika ingkang dipun Sinten, Pak? dawuhi? Nggih. Sing katuran jumeneng sinten? Heeh. Wonten Nggih. anu, wonten Mbak Winong Nawangsih lawan Nduk Lintang. Ya, Mbak Winong Mbak dan Winong. Nduk Lintang. Wah. Nggih. Yo diaturi jumeneng disupoti yo. Mari berdiri yo. Mari kemari Mbak Sinden ya berdiri menyanyi sambil menari yang kanan berdiri terbuka kembali. Mari kemari Mbak Sinden ya berdiri menyanyi sambil menari yang kanan berdiri terbuka kembali. Sudah tampil ke muka. Mbak Winong kalian Mbak Lintang. Wis kenal urung salim sik karo Winong. Iki presiden loro iki jek perawan sak Elisa jek perawan kabeh. Allah tenane. Lah dikandani kok. Alah lah. Lah. Zaman saiki ngomong perawan iso kapusan. Kok iso? Alah nyawang casing iki kapusan. Kaya tuku HP lho. Casinge apik, jeroane bosok ya akeh.
Ya nek iki ya ora njaba jero ya Mboten, apik. nggih. Ya. Selamat malam, Mbak. Salim. Iya. Ini apa ya? Apa? Ini? Baju no kok. Enggak kok ngene ya, Pak. Baju. Alah. Pak iki ngawuri, Pak. iki Kok oleh ngapa? kok ngono kok ditokne iki saruki. Kok perawan kok gondeli kaya ngene. Kok oleh kok ngono. Wis tak copot. Lu malah dicopot. Gak ndak marah-mari kowe kok. Mbak Winong Nawangsih ini dari Tulungagung Mas Unjak. Oh, ngaten. Nggih. Tasih kuliah? Ya, masih Kuliah di mana? di Universitas 11 Maret. Oh, UNS Solo. Ya, mana UNS. Solo. Jurusan Jurusannya Pendidikan Bahasa Jawa. Pendidikan Bahasa Jawa, Pak. Dadi ngomong kudu hati-hati. Ya. Wong Jawa aja nganti ilang Jawane ya pas nek sekolah. Nah, nggih. Pendidikan bahasa Jawa. Cita-cita mau jadi apa? Cita-citanya mau apa ya? Astagfirullah ora oleh kok ngono, Pak. Mosok jarene gudel ngono iki, Pak. Hah? Kok Kok jadi oleh lho? gudel ki apa to? Gak ngerti. Ki anak kebo. Nah ya, mosok cita-citaku dadi gudel. Bener dadi gudel iki letonge dadi. Oh, ya wis ora apa-apa lah. Aku rek malah manfaat kanggo para petani yo. Iya, nggih pupuk. Nggo rabuk. Yes. Ya. Terus Muga-muga ndang lulus, Mbak. Amin. Tercapai cita-citanipun. Amin. Enggal pikantuk jodoh sing utama sing saleh. Amin. sing gagah kaya uncek ngene ya. Nah, ora usah kaya aku. Amin. Nggih. Pangestunipun, Pak. Sebelahe. Nah. Kang dalu, Mbak. Nggih, dalu. Tetepangan. Mosok karo tanggane dhewe lali to cek kowe? Lha kan lali kalih kula to. Tok men ngono. Totok men. Tok men ngono lali ngono. Lah iki cilikane sing mong kula lho. Apa ya? Iki Ha, anak- Tatang. Nun, Cilikmu sing ngomong iki to? nggih kula ndek ben sik mawiki nggih niki. Meneng wae. Kaidak, maaf. Mbok Ida Ngapunten. lho. Iki kan anake pengendange campur sari Sangga Buana. Ya, Mas Lonteng. Mas Lonteng. Ah. Nah, iki cilikane dhisik sing ngomong kula. Iya. Nggih niki wau sing nyewoki, enggak nyalini niki kula. Oh, kuwi dhisik. Dhisik. Nah, nek saiki. Nggih mboten to. Oh iya. Ajeng nyewoki tangane ya ora cukup. Cakep. Ora cukup mbok njaluk tulung sing gender. Ora mbah. Mbak Lita sekolah ya? Kuliah apa? Kuliah. Wis kuliah to saiki? Nggih. Loh, kula pun semester akhir kok. Larine. Saiki? Nggih. Bayu pirang puluh tahun ra pedhok iki. Lah nggih. Wis semester kalih. Akhir. Akhir. 8. Jurusane napa? Karawitan. Oh, karawitan. Nggih. Pendidikan bahasa Jawa karawitan. Nggih. Yen kae wah dus Aku dokter. takoni itu ora. Kae wis dokter. Ora aku. Sak dhuwure dokter wis. Mbak Elisa. Aku. Iya. Takoni cepet. Ya. Anu masih sekolah? Kasih. Ya. Kelas berapa? S9. Kok S9 iki? Oh, sak dhuwure S3 ping 3ne meneh S9. Bayu ora mumet sirahe kuwi. Ngerti S9 ora? S9 ki apa? Sinten sumerep silet sapi saged singsot sunan sing suwi. Apal ra? Apa? S9 kuwi mau. Apa kuwi aja? Kowe apal ora? Gak. Aku apalku mau siji loro mau kok. Apa? Silet sapi kuwi mau lho. Apa baleno apa? S9 mau. S9. Heeh. Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunan sing suwi. Bahaya. Iki sinden pemantri kewan. Kulino ngerti anu silet sapi sinsut barang. Modele yang apa ya, Pak ya? Lah iya. Wonten pamundhut menika ninggal katresnan saking pendemen budaya. Nah. Rantaraken nggih. Nggih. Digarap dangdut. Wau nggih podang kuning kalau wau. Nggih. Nggih, lek Kalian tano. dipun garap apa jenenge iku mau? Samboyo. Samboyo. Mumpung ada Mbak Winong Nawangsih juga. Ah. Yo, monggo seragenan sik Mas Kasih. Ya, yuk dados. Jalanan Indonesia.
Mas Ari Padas, Pak Tri, Gorobokan, terima kasih rawuhipun. Ilham Surabaya. Ayo Winong, Winong. Ayo. Ayo, Winong.